Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah miftahillah bi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa aqulu la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Tsumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihim fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngerti sapa sira yen annal dzikra sak temene zikir iku mansubul wilayati tetengere wali. Ai marsumun tegese tetenger utawa cap utawa stempel minallahi ta'ala saking Gusti Allah taala lil abdi keduwe kawula kanggo kawula kamaro sini mulu dunya kaya pira-pira cape ratu donya bil wadhaifi kelawan netepi wadifah utawa ajeb utawa istiqomah. Walillahi iku tetep keduwe Gusti Allah al-matsalul a'la utawi sifat kang luhur. Paman mongko dene sapane wong iku wafaqo iku fiko lamun den tulungi sapa man den tulungi lidawami dzikrillahi taala maring langgenge zikir marang Allah Subhanahu wa taala fakot utiya mongko den wehi sapa man al-marsuma ing tetenger utawa cap di anahu kelawan setuhune man iku waliyullahi ta'ala waline Gusti Allah ta'ala. Wa man utai sabane wong iku suliba lamun den dedel sapa man dalika ing mengkono-mengkono dawa mi dzikrillah faqad uzila mongko teman-teman den copot sapa man anil wilayati ando saking dados wali faham mongko becik awet mongko becik mahal ngono sapa sira kabeh. Rasipun pilih zikir menika mangsubul wilayah utawa tetengere wong tiyang sampun dados waliullah. Ora ning wali tok, nek wali kathah, ana wali murid, ana wali santri, ana wali nikah. Ning teng mriki waliullah. Lah niku tetenger. Mula onten pangandikan onten dalil layakul wali illal wali. Sing saged ngertos tetenger menika selain Gusti Allah ya padha-padha wali. Terus umpama napa nggih umpama kula wali jenengan ya wali. Dadi jenengan weruh tetenger tenggene kula. Mbuh niku teng bathuke wonten lafale Allah, mbuh teng socane mbuh teng dodone napa-napa kok wonten tengere. Ning sing saged mresani sing padha-padha wali. Kula jenengan saged mresani tetengere tengen kula mboten? Saged mresani tetengere sing tengen kula mboten? Sing ora wali jane kula mboten jenengan. Apa ora wali kabeh? Wali murid dari bakaji. Teng mriki zikir menika dados mangke nek wong saged nglanggengake zikir mangke wong niku bakal dicap disestempel karo Gusti Allah nggih wis oleh sertifikat. Sertifikat ahli zikir, sertifikat bolone Gusti Allah. Kaya wong teng alam donya, kaya kamura sini mulukid dunya. Kaya dene mulukid dunya niku nek sing teng mriki wong kuwi presiden, Pak. Presiden utawa napa Kapolres apa Kapolri ngoten nek mangke wonten bolone wonten anak buahe sing napa jenengane angsal predikat, angsal prestasi. Lah mangke enten penghargaan, enten cape, terus enten pangkate dhewek. Nek wonten wah niki nek misale wonten rakyat Indonesia sing kepripun ngoten sing membela negara dengan sebaik-baiknya dan wes litur-lituripun lah make wonten cap, wonten penghargaan saka presiden utawa saka sinten mawon. Iku nek cara teng alam dunya. Lah niki sami
Nalika enten kawulanipun Gusti Allah ingkang ahli zikir niku mangke dicap karo Gusti Allah, dicap kiye bolone nyong, kiye waliullah. Lah mangke sing saged mresani cap niku ya wali litune sing saged mresani. Dadi yen mresani kok sak Jatisari, kok sak Jatisari ana wali kok kae sing kae lanang wadon sing kae sing bolonyo ngomong kae ana cape. Iki ya nek wali ora cerita-cerita karo sing ora wali. Dadi mboten nonton wali kok cerita nyongke wali, karo sing wong ora wali niku ya jarine mboten nonton. Ya aku wong kula dereng ngasos dados wali, dereng ngate dados wali nikah, dereng ngate. Calon. Wallahil matalul a'lam. Faman waffaqo, faman wufiqo lidawami dzikrillah taala faqad utiya al-marsum bi anna waliyullah taala. Lah, teng mriki sinten mawon sing mangke ditulungi dititipi karo Gusti Allah dilalah tiyang niku saged ngajekake zikir. Dilalah tiyang niku le zikir saged istiqomah. Mula wong niku alias mpun angsal pitulunge Gusti Allah. Jadi piyambak saged ibadah, saged ajeg zikir selain paksaan dari diri pribadi niku juga pancen pun dititipi pun diparingi taufik dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ora mboten mencicil-mencicil. Maksudnya mboten mencicil, alah nyong sampe nyong ngono wis korek kok. Liyane wong botoke kok. Ya minimal yang dikire sedina ajeg. Liyane ngono wong ora. Lho, bae-bae lah niku titipan saka Gusti Allah wis saged istiqomah. Wis saged ajeg niku dititipi Gusti Allah. Lah nek sing wong pun ajeg dititipi rasa zikir, dititipi istiqomah saged zikir niku mangke arep dicap diangkat wali, derajat wali diangkat derajatipun dening Gusti Allah. Niku diangkat. Muga-muga kita sedaya ahli zikir sedaya nggih. Raketang agi ketimik-timik ngoten lah. Niki agi krungu-krungu terus muga-muga sesuk dadi ahli zikir sing saged dados kekasihipun Gusti Allah. Sakwaliipun waman suliba dzalika faqad uzila anil wilayati. Nek wong pun kadung boten dititipi utawa di teng mriki bahasane mansul liba den dedel dadi boten dititipi rasa tresna, boten dititipi kekarepan kanggo zikir, mula ya wong niku aliase abot kon dadi wali, bahkan uzila den copot saka wong iku mau dicopot saka derajate wali. Dadi wali nek lali zikir wis dadi wali kok lali zikir langsung pangkatnya dijabel. Pun mudhun malih mboten dados wali malih. Wis rapuh malih. Nah, teng iki teng ngandhap sing kadang rada bingung. Bingunge niku kadang cok ngeten. Ana wong ahli zikir, ya jamaahe segep, ya andane segep. Ning kok wong ora sugih-sugih. Ndonga kapan ndonga kayane ora langsung mandi. Iki kadang-kadang wong sing kaya ngeten iki disepelekke nang lingkungan. Kadang-kadang disepelekke nang lingkungan. Padahal niku wong niku duwe keramat. Keramate napa? Ya wis saged ajeg niku wae lho. Wong lagi istiqomah jamaah abote ra karuan, nggih napa mboten? Abot banget. Lah niku nek saged napa istiqomah jamaah niku pun keramat niku asli. Ning tekane masyarakat ngandhap kula jenengan ngeten iki kadang-kadang sing jenengane keramat niku ya kapan ana cah lara tangisan wae diparake dinae wedang putih disebul mari. Lah kuwi jenenge keramat. Dereng mesti. Jadi ya sawalike ya ngoten niku dereng mesti wong sing iso nyebul niku waline Gusti Allah ya dereng mesti. Mon niku ya kadang ning tembung dilalah utawa saking percayane. Lah kebenaran. Mula niki sing angel tumrape kula jenengan sedaya adalah njaga rasa karo tangga, njaga rasa kalih sami-sami menungso, mboten kakehan napa nggih nglarake wong liya sapa mesti sing dilarani kuwi waline Gusti.
Lah malah ya niku jan kramat niku sing jeneng kramat mboten kudu iso nambani wong, mboten kudu sugih, mboten kudu amben-amben donga terus mandi, mboten njut sing saben ngimami jamaah akeh, mboten sing santrine kathah niku mboten. Masalah jamaah, masalah wonten wong mertamba, masalah wonten santri niku ke donya. Niku ke perangkat apa jenenge? Pangkat teng alam donya. Lho kok iso Mas? Ya heeh. Wong edo ngaji niku ya teng donya, kowe jamaah ya teng donya, nek hakikat mboten. Mula jaman rumiyin ngono ya wong-wong ampuh. Lah jenengan cok midhanget ceritane Imam Ghazali, Imam Abu Hanifah, imam-imam top-top jaman rumiyin, ya santri niki mboten kathah, Mbak. Ning nyatane ya dadi imam. Imamul A'zam, nyatane ya ngarang kitab, nyatane ya ilmune manfaat dugi sepriki. Niku urung mesti santrine kathah. Imam Ghazali niku ngendikane urung tau duwe santri pun saka 10. Niku yo dadi napa terkenal sak ngalam donya. Niki Imam Ghazali. Terus niki enggokan kanggo kula jenengan sedaya, enggokan sing wonten teng alam donya niku kadang dipoles-polesi nganggo ngoten niku. Lah, rasa manut banget karo wong sing kae, rasa manut banget karo si A. Lah si A niku nek menang masjid anane ning jamaah tok, yang ndek manut karo si B. Lah si B si genah cok ngimami, cok khutbah, cok adzan, cok ngadis, cok mauidhah. Lho niku malah bahaya. Mboten mesti sing mauidhah, mboten mesti sing dadi imam, mboten mesti sing khutbah niku wali, terus sing ngrungokke tok niku mboten wali, dereng mesti. Wong niku pun rahasiane Gusti Allah. Mula sing yo ling atos-atos ngeten niku kalian sepadha-padha. Mula dalilipun wonten mboten nyepelekke liyane. Tur nek tunggake malih hakikate piyambak menika nggih saged ngaos, saged napa-napa mawon niku nggih merga dipun paringi taufik dening Gusti. Iki wae jenengan pun tak maturi, tak wacane sing pengin nyedak dadi waline Gusti Allah, pengin oleh cap stempel wali niku syarate kanthi ajeg zikir. Sing kira-kira do dereng sami ajeg, mula ya kula menganjurkan do baiat. Baiat toreko. Ya mboten kedaten pundi, mboten kedaten si A si B iku mboten pangklet baiat toreko itu pundi. Baiat. Minimal nek pun baiat mbuh le zikir niku ikhlas napa mboten, minimal karena pun enten tuntutan ya zikir. Ora ketang misale pas napa niku disarutang ngeten. Nek sing mboten gadah baiat urung mesti karepe sakniki dikir ping 1000 wis teko dikir ping 1000. Ngesuk nek pas lagan nggon tanggane aku berzikir ya mboten disarutang. Jajan nek sing pun toreko-toreko niku misale dilalake napa keadaane ewet sanget, bingung sanget, ruwet sanget, wektune sibuk banget. Kok ora kok berzikir ngono ki tetep alah wis lah engko tak sarutang. Biasanya dikirim ping 100, sing sesuk wong karang wingi mboten dadi ping 200. Gitu. Mula dengan cara ngoten niku dengan cara baiat niku menuju ben supados terbiasa kulino zikir dhateng Gusti Allah. Lah nek pun kulino zikir ya niku kok insyaallah dadi wali. Dadi niku tak tuduhi carane dadi wali, Mbak. Lah nek dituduhi mboten jenengan mboten saged napa jenengane ngincer jane sing nuduhi kae wali apa wae. Mboten saniceng niku sing jelas kula macake tenggene kitab ngen Syekh Ibrahim Al-Makbuli, Syekh Abdullah Asy-Sya'rani niku wali kabeh sing ngendika. Niku ngendikane ngaten menika. Niku bab pikir. Bab pikir terutami mangke gandeng kita menika niki sampun teng Jumat akhir bulan Dzulqa'dah kadosipun Jumat ingkang badhe dateng sampun mlebet Dzulhijjah. Sampun mlebet bulan besar nggih. Nek mboten lepat tanggale Ahad apa Senin ya? Senin nggih. Nggih. Tanggale Senin. Oh, pas Senin liwat nggih iki. Nah niku
benjang insyaallah sampun mlebet wonten ing wulan besar. Nah, wulan besar utawi wulan Dzulhijjah menika wulan ingkang ampuh sanget. Wulan ingkang ampuh sanget. Ceritane biyen sinten Nabi Ibrahim. Dan niku nabi sing selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dumugi sakniki sejarah-sejarahipun tindak lampahipun niku ditiru karo wong Islam sak ngalam dunya. Bukan cuma tindak lampahe ning termasuk wedale. Contone biyen nalika Nabi Ibrahim ajeng nyembelih didhawuhi nyembelih putrane Nabiullah Ismail alaihi salam sing pertama niku digodha karo setan terus setane dibalang ya dibalang niku ping 3 timbalang. Mula wong Islam sak ngalam donya nalika ngibadah haji menika wajib mbalang jumrah. Barang jumrah ping pinten Mbah Suwek nggih? Ping 3. Wonten jumrah ulang terus wusta wonten barang jumrah Aqabah. Lah niku tindak lampahe Nabi Ibrahim dan sampai sekarang tesih ditiru karo wong Islam sangalang donya. Bahkan mboten cuma ditiru, sing ndhawuhi niru ya Gusti Allah. Bukan cuma niru balangin tok, Mbak. Ning termasuk wektune. Biyen berarti Nabi Ibrahim nalika balang jumrah niku teng napa ya teng napa Arafah niku wae. Mula termasuk dina-dina sing ampuh tenggene wulan besar niki ngencing mulai tanggal setunggal. Mula sae menawi badhe siang. Dene kok mboten saged utawa dereng saged siang. Ya sakbare siang ya salat. Salat kok kesel, salat niku salat sunat. Salat sunat awit tanggal setunggal niku wae. Salat sunat mutlak itu. Ngekeh-ngekeh salat. Alah, sembahyang ki yo kangelan kesuwen barang ning ngadeg. Terus amalan ingkang nomor 3 maos Al-Qur'an. Maos Al-Qur'an alah hurufe wis kaya udan, Mas. Wis kaya bola bundut pating ruwel ora ketara. Ya wis nganggo amalan lintune, termasuk amal sedekah. Ya termasuk ya sedekah ya ora ketang sedekah sing rada dipesok. Sedekah sing rada dipesok niku ya kondangan. Lah wulan besar kata kondangan nggih. Mula ngene dirubah mensete aja kok oleh kunjungan, rata-rata wong oleh kunjungan alah kondangan maneh. Iku rata-rata oleh kunjungan wonten niku. Nek mumpung jatahe kondangan teng besar, ya wis tak niati sedekah nang wulan besar. Wong nyatane jenengan seprene kondangan jare lemu ora, sing kondangan akeh banget komet. Segi bingung kondangan akeh banget, sumbang ra leren-leren. Nyatane iki jenengan sprene yo isih urip. Gitu mboten? Nyatane sprene isih urip. Dadi jawane ngeten. Biyen sing wingi-wingi arep kondangan oleh kunjungan mbuh ngger sula mbuh boten, nyatane yo sakniki isih slamet isih urip. Dadi nek ngger sula niku mboten sae, nek disyukuri dados sae. Jadi daripada oleh kunjungan Gersula kan mending wis teko meneng ngeten. Nggih, alhamdulillah esuk diniati sedekah. Jadi rasa dicerita-ceritake, Mbak. Nek diceritake kaya ne padha wong saklone. Lah esuk kana, esuk kene, esuk kana, esuk kene. Moko sing kene dulu cedhek, ora rampung-rampung. Nek dari beberapa bukti ket jenengan enem, ket jenengan gesang nyatane pun pinten-pinten enten kondangan, yo nyatane sih aman ki. Nate kengelian apa dereng, Mbak? Nate dereng kengelian, swakin ngeliye ora ana panganan apa napa-napa sing kenging didahar teng dalem, nate napa dereng?
Derek kan, dan itu saya kepenak. Artinya walaupun kondangan sesasi ping 50, niku nyatane ya tesih do saged dahare. Artinya napa kondangan semonten niku aja digawe Ndresula. Ndresula ya kondangan, ora Ndresula ya tetep kondangan. Dadi mending biasa mawon teko diniati sedekah malah dados ganjaran. Nah iki napa? Niki niat sing perlu dirubah. Dadi niate. Karo ki wonten ngene ya kunjungane ya padha. Mangke teng mriku cara kondahar, wedahar ya sami. Pacitane mangke ya sami. Ning karena niate sing benten ya mangke ganjarane benten. Mergo beda niate. Raketan kepeksa. Ngoten niku. Nek apa ciri-cirine kepeksa kalih mboten niku nek kalih kepeksa kalih mboten niku kan ati nggih. Ati sing penting usahake. Ampun ngantos nganti diceritake lho. Nganti diceritake kalih sinten mawon napa maning kalih tanggane. Lah nyong ki sudah akeh banget yo kepriwe yo. Aja ngasih cerita. Niku ciri-ciri mangke len jenengan niate sedekah ikhlas. Wingi wis kadung cerita ya Mas. Lah wingi kok biasa mboten cerita malih. Tak kira sing diceritani ya padha. Ora lakon. Paling kan yang cara diceritani nyong sumbang akeh banget piye yo kepriwe yo. Sing diceritani ki tak kira ora ya esuk mbok kondangan. Tak kira ya mboten. Paling nek alah padha yo nyong ya mbok. Nyong as dulur kabeh, sedulur cedhek kabeh. Artine napa jenengan cerita ngendika kalih tanggane ya ora ana manfaate. Dadi mending pun dipunjung alhamdulillah matur nuwun pun diparingi napa niki daharan rasa panggalane dimakan telas lan dene lah ngencing mangsane jatahe kondangan ya wis bismillah sedekah lewat kondangan. Nah niku trik politik molitiki malaikat. Ya senajan kan napa tindak lampahe kan sami padha-padha teng mriko. Nek kang niate beda ya ganjarane beda. Khususnya wonten ing wulan besar. Bulan besar terus mangke nggih wonten nika salat sunat Arafah. Wonten malih salat sunat Lailatul Nahar. Salat sunat Arafah menika teng tanggal 9. Niki tanggal sing lebih diutamakan untuk siang. Tanggal 8 kali tanggal 9 dinten Tarwiyah kali dinten Arafah. Dinten Arafah nika ya iku mangke badhe dhuwur teng tanggal 9 wonten salat sunat jenenge salat sunat Arafah. Terus mangke dalune pas takbiran iku wonten salat sunat malih jenenge salat sunat Lailatul Nahar. Cara-carane ngeji taklet kali bagai gawati carane salat kepewe iki mumpun wonten dalu mugi kita sedaya diparingi taufik hidayah lan inayah saged panjang umuripun kagem nglampahi ibadah ingkang istiqomah ingkang dipun ridhai dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kata atur kata kekhilafan anggenipun kula matur nyuwun agung ing papunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.